Kakang Bayu jolali welengku yen kowe lumaku ra perlu kesusu pamriye supaya slamet tekan gone masuke yo mikir niku ngelingake Mas Supir. Sing penting gremet-gremet waton slamet, glothak-glathuk waton kepethuk. Lah nggih Mas nggih. Oke. Montor balen jungkir akeh ketan ketrawasan dolae masake anak bojone Mas Supir Jasembrono. Aja wadalena eling tatae nyawa rayo kemanungsa pocine keluarga mulai kerja malu roji. Beno Mas Joko lali. Au. Kakang Bayu jali walengku yen kowe lumaku ra perlu kesusu pamriye supaya selamat tekan gone masuke keduguyu aku Mas Joko karo Mas Dagdul jadek kengeh ana sing romo sing 36 kaya wong diadu ae. Montor balen jungkir akeh korban ketrawasan dolae masake ana bojone lagu gampang nih esok lali Mas ya. Nggih saking suwene kok. Aja padha lena eling tatae nyawa prayoga manusa lalu lintas aturane bojine keluarga bali mulih selamat kula anu Mas Merso pripun? kelingan kula. Kelingan ya pengenane kan kula silaturahim ngene Bu Ajak Lestari. Nggih. Apik tanggapane nggo apik wis pokoke ora mikir sing teko Pak Towel iki Nggih. Terus pas bareng ngoten ponakane anu nusul bojone tenggene Batam. Aceh. Do budal teng Aceh niku jenengan teng mriku. Nggih, teng mriku terus kula dipaki dahar. Mam, man Pak, aku sithik ae, sithik. Iwake apa Mbak Aja? Panggang. Terus kula disangoni, matur nuwun sangoni. Kula mboten wani buka teng mriku. Kula buka teng Kulon Karaban. Lho ngono ora genep 70, Mas. Asih dipi Allah. Ini yo tak tampa ikhlas. Niku wajib disyukuri lho. Disyukuri. Lho ngono kok ora ngono kok niku perlambang Mas. Perlambang pripun? 70 niku 7. Nggih, mugi pikantuk pitulungan saking Allah Subhanahu wa taala. Niku nek basa Indonesia 7 semoga tercapai tujuannya. Cocok amin amin. Ngoten. Leng sing teng kula ngoten niku ora 75 ngoten kok 70. Lah engko nek 75 rak ganji. Nggih, ganjil. Nggih. Ya kabeh niku disyukuri. Nah nggih. Pak Sanaji mboten melu niku nggih. Anu tasih gerah.
Oh. Gerah melih. Winginane nggih kula mampir mriku Mas. Kula ajeng teng Purwodadi numpak motor. Mboten ngoten jenengan itu iso tutuk Purwodadi ku lha apa lah? Ajeng anak kula. Ngoten. Nggih medal medal niki ya Mas. Kolila Prawata terus Oh, Dong Winong. nggih jadi kula ngliwati sing ora munggah. Nggih, nggih. Nggih. Golek slamete. Nggih. Gawe kula assalamualaikum. Tilem nggih. Assalamualaikum. Gragak tangi. Lho, kondi kowe mau? Apa namane anak kowe? Terus kowe gak mangan? Ora wis parek aku lek kan ngoten. Terus gambeke medal kok kira kok sukun putih lho. Kowe mau Kelangenane jenengan kok nggih, niku. terus ngeten. Kowe mau wis desamu urung? Ya urung aku. Kula tumbangi ngoten. Diparingi kula nggih tuku bensin alhamdulillah selamat. Wangsul wong kabeh niku Pak Sarung ngoten. Kula isuk-isuk mriko. Lho kowe gak ketok nabai ketok pralek. Engko jam 12 cedhake kok. Kula ngerti sangoni. Terus kula tenggene Darsono mboten kula ora tau disawani teng mriku kula. Kula liwati nggih mbake. Lho. Nek sampean silaturahmi ku mbok disawang-sawang ngono lho. Sawang sing teles tak parani, sing garing kula liwati. Nggih. Gede anu sing benang terus. Nggih. Mas Sus Masuk. maksud lho kula nggih ngeten. Nuwun. Jambeke ngecat apa pager. Lho kondi ki mau. Lho. Kon kowe ndira kok gak duwe kayak senior. Ora ngono sampean niku kok nurut-nurut. Yo silaturahmi Mas, ada silaturahmi. Niki anu Mas, nggih mecah swasana nggih Mas. Nggih. Nggih mecah swasana. Panjenengan iki dalang, kula ya dalang. Nggih. Ayo. Saiki alon-alon waton kelakon. Monggo do mecah swasana. Tembang niku maca pat niku cacahe nek diurut niku pinten. Sing dienggo patokan tembang maca pat niku pinten cacahe. Ngoten ya. Lho, nek ora iso ya kandha ora iso nopo. Ora iso aku ku ora mudeng. Kula niku nek maca 4, maca 5, maca 16 ora mudeng. Lho mboten ngoten Mas. Niku nek saking buku ingkang kula waca duka salah, duka bener niku kan enten 11. 11 Nggih, 11. No, 11 tembang. Lah 11 tembang niku asale king pundi kok iso nemokno 11? Lha sing roh sinten kok malah sampe takon. Lah niki wong kula pancen ora mudeng blas. Niku asale 11 sing keng pundi? Lho, sampean mboten ngertos saestu? Saestu. Oh, nggih. Nek mboten ngertos kula terangke alon-alon Nggih, watone kersane kelakon. bapak-bapak sing pinarak Nggih ta. mudeng. 11 niku saking ibu Saking apa? tiang putri, saking piyayi putri. Piyayi putri 11. 11. Sebab piyayi putri niku babahane utawi bolongane niku enten 11. Loh, Nek wong kakung bolongane utawi babahane niku mung 9. lah sakniki kalau tak takok wong kala mboten mudeng. Nggih. Wong wedok bolongane 11 niku pundi kabeh? Wong lanang sik, Wong lanang nggih. wong lanang mripat kalih, Loro, grana kalih, papat, talingan kalih. 6. Nggih ta? Nggih. 6 ta? Nggih. Tutuk utawi niki 1. Nggih, siji, 7. 7. Sing loro sampean goleki dhewe. Roh kula. Ya, nggih ta. Nggih, wis tak gawa ngalor ngidul. Piyayi kok. putri sami mawon 7. Temen 9 niku wau sami mawon. Ya sing 7 ketok, sing Nggih. loro mboten ketok. Dadine kan 9. Nggih. Lah 11 tambahe loro niku wong sak donya niku ngrasake kabeh. Lanang wedok ngrasakno kabeh. Keras lanang ya ngrasakno, Wedok wong ya wedok ngrasakno. nggih ngrasakno. Nalika sampean lair pecetet nangis niku mesti mimik susu asi. Nganu ngecit nek cara dhisik ngecit susu. Oh. Nggih ta? Nggih,
Kula nek cara lapo kok guyu kowe. Kowe tak cit tapi. Lho niki omong tenan kok. Lah iki ambek guyu cak. Kula guyu cak. Lah dadi cak kula kabeh ngrasake. Kula yo ngrasake tau mimi sing kiwa apa sing tengen. Lho, nggih. sampean yo tau ngrasakno nalika. Oh kula nek cilik nggih. Lah kula oh tuwek niki kula ijek ngecit cucu kok. Lek kok guyu ya no. Lah milanipun babane niku 9 tambah 2 dadi 11. Mula tembang maca pat niku dijupuk sepisanan saking Mas Kumambang. Mas Kumambang niku nek maksude pripun Mas? Nalika sami bebrayan domah-omah niku ndelalah kok sing wedok niku meteng. Nggih. Mula dijupuk ka wong wedok Mas, ora ka wong lanang. Angel. Nggih, hamil nek cara. Oh, nggih to mesti seneng. Ora meteng wis digoleki syarat piye isane meteng nggih to. Nggih. Wis bareng meteng wis sempun karepe. Mila jenenge Mas Kumambang niku padha karo nalika sing wedok niku meteng, sing lanang mesti seneng bakale mbuh lanang mbuh wedok kuwi kaya entuk emas sing lagi kumambang. Amanah saka Gusti Allah. Nggih, Mbah lanang, mbah wedok disyukuri. Disyukuri. Lah sing angka kalih Mas. Ingkang nomor kalih wong wis bobot piantun putri wis 9 sasi 10 dina niku tembange mijil. Oh, dadi wis bobot 9 sasi 10 dina tembange mijil. Mijil niku maksude mijil. Metu utawi lahir. Metu utawa lahir. Sak bareng metu kale lahir. Nek beda Mas. Nek mijil niku metu kare lahir, nek kemijilen niku bedane. Iku kemeton jenenge. Nek kemijilen niku. Kemijil. Ora ngono Petruk ya ana lho. Jenenge omong iku nek nganggo guyon ku ndak malah. Nggih, ora guyon ben. Mila nek wis Mas Kumambang turun napa tembange niku mijil. Mijil niku wis metu jabang bayi lahir cenger lanang wedok disyukuri nggih to. Nek pun ngoten sing nomor 3 tembange kinanti. Kinanti. Nah, kinanti niku digandeng. Oh, digandeng. Oh. Nek lanang wedok niku yo ayo bocah-bocah mau dituntun supaya lumaku dalaning bebener, dititipno Mbah Kiai men pinter ngaji. Nggih. Gitu. Titipke nyanggone pamulangan men iso itung-itung, iso maca, iso nulis. Nah, gitu. Niku dikanthi digandeng. Terus nek sak bibaripun kinanti Mas. Lah terus urutane napa niku? Napa? Wau kan Mas Kumambang. Nggih. Terus mijil. Terus kinanti. Nek pun ngoten sinom. Sinom. Nah, maksude ni sinom niku wis dadi bocah nom-noman. Oh, nggih ta. Remaja. Nggih remaja nalika niku wis duweni wis pinter, wis iso ngaji, iso hitung, iso anu. Lah niku nggone dadi cah nom kudu pinter nggone ngreksa marang kebeneran. Kesaenan itu sopan santun unggah-ungguh tata krama. Niku sinom ya Mas. Nggih. Sak bibaripun sinom. Napa? Sak bibaripun sinom. Wong wis senom nggih mesti asmara dana. Asmara niku seneng, dana niku weweh. Mesti kala mangsa nek wis senom, nek wong lanang ya seneng karo wong wedok, nek wong wedok seneng karo wong lanang masa niku wis ora iso diapusi. Awit niku teng donya niku kudune ngono, nek ora ngono ora cupet ora ana tumurun, ora ana anak putu. Nggih. Nek pun napa wae asmara dana lajeng asmara dana niku kala mangsa anu kok Mas. Nggih ana sing gagal, ana sing ora. Ning disuwun asmara dana niku tetep oke lah yang nggih. Lha nggih. Ya jenenge wong urip niku kudune napa? Sabar. Narima. Nggih. Nek pun asmara dana kudu bisa tembangi gambuh. Nek wis padha cocoke gambuh.
pun jumbuhake. Sing lanang karo sing wedok wis ora bakal ana gesehe. Jumbuh gambuh. Ah, ngoten nggih. Jadi pun tunggal karep. Nggih. Nek pun gambuh dandang gula, Mas. Napa niku? Dandang gula niku wong nek wis dadi wong tuwa ngajab supaya anak putu niku do tentrem ayem penggalihe, ngajab kesaenan, ngajab keprapian, nyuwun wangsane Allah Subhanahu wa taala supaya muga-muga anak putune do wilujeng slamet rahayu, rezekine padha lancar. Niku dandang gula. Niku dandang nggih. gula. Lah nek ampun bar dandang gula, Bar dandang gula nu durma. durma. Tegesipun Durma niku nek wis omah-omah wis do tentrem ayem nggih uripe wajib dharma, tegese weweh. Nggih durma niku padha karo weweh dharma. Dharma niku menehi sapa wae sing kekurangan gitu. Infak, sedekah lan ngamal. Nggih ngamal. Contone sampean ngamal kalih kula. Nggih. Mbak Hajah Lestari ngamal kalih kula niku. Niku tegese bebrayane wonten Mas. Wow, wis penak niku nggih. Nek pun durma, ampun sepuh banget to niku. Terus nuwun sewu nggih. Nggih. Megatro. Megatro niku maksudnya Mas? Megat niku pisah, roh niku nyawa. Oh dadi nyawa wis pisah Kalih karo raga. raga. Ah, ngoten. Dadi anggenipun nyawa pisah kalih raga wis niku mboten saged. Ajab diunyati arep semaya ya ora iso. Mergi jenengan kala wau ngendikan malaikat iku njabut nyawa. Ora bakal kok iso semaya dina iki, detik iki, jam iki ya mboten. Nggih. Nek pun rampung niku sing nomor 10 niku wau. Megatruh nomor sing pungkasan pocong. Pocong saking Maksude nek pun mati wong urip mesti wong mati mesti dipo pocong. Pocong. Nggih. Nggih. Nek pun bar pocong aku iki tukang tambal ban. Kangge anu kok Mas, kangge ngulur wekdal niki. Nggih, Kali tukar pancen. kawruh ngoten. Pancen pitutur niku lewat media Nggih. pagelaran wayang Dene kulit. leres lan botenipun kantun sumarah wong kula nggih namung maos nek pancen ki mau kula bukune salah, kula ya melu Salah. Nggih. Nggih. Dadi wonten 11 nggih Mas. Nggih. Dadi Dadi kuasane nggih niku. Ngoten. Mulane nek nun sewu kok ana aksara Jawa niku kok 20. Nggih ta? Asale nggih king lanang kalih king wedok. Wong lanang bolongane 9, wong wedok bolongane 11 dadi 20. Oh, gunggung keprok jumlah 20. Padha karo niku nggih wonten sing ngeten Mas. Lair lakon layon padane. Lair manusa urip, lair ana alam donya titake marang Gusti Allah, lair saka ibu. Nggih. Lakon sakjane niku wong urip alam donya mriki dicontoh karo sing gawe urip. Nggih mulane nggih nek dadi anak kok wani karo ibune. Lho. Niku didoi rezeki. Saestu Mas niku. Anak kok wani karo mboke didoi rezeki. Dongono Mas Joko. Saestu. Mboten ngapusi. Nggih, leres niku. Lah benjang nek sampun kapundhut. Kok ibune sampun kapundhut, putrane kapundhut kantun sing mapak ibune. Wow. Najan kula dereng nate pecah lho niku. Wuluku merinding diwono. Saestu mboten sinten-sinten Nggih. sing mapak. Aja nganti sebab wong nglairke iku tatane nyawa. Nggih. Sebab asale saka kono Bali ana kono. Nggih. Nggih to? Asale ora ana, Bali ora ana. Mila dipapak kali ibu sebabipun menapa nek ibu pun sampun seda, putra kala wau sukmanipun ingkang mapak ibunipun. Niku saestu mboten ngapusi kula. Nah, Niku warah dhuwur Mas angel sampean goleki ora iso ketemu. nggih. Niku leres Mas. Nek asale menungso saka lemah mesti balik nang lemah. Leres Mas ya. Kata jenengan niku riyen lemah saking winginge Jeng Sunan Kalijaga mulai iso dadi dalang. Nggih. Ya, nek kaya sing endang lemah saka ya kuwi Sunan Bonang iku mesti iso nabuh ngendang. Oke. Nggih. Nek
pancen para wali rumiyin menika hebat. Hebat saestu. Kados menika pengrawit-pengrawit menika klebet panjenengan. Lho niki nggih. Kenging menapa nun sewu yang saderengipun. Kok Kanjeng Sunan Kalijaga kok ngagem cemeng. Kok ora putih, kok ora ijo. Nggih ta. Lah niku pripun Mas? Oh, Perlu dijabarkan. ngangge Sebab bahasa apa? Indonesia nggih. Enggak urung jam 2 ae kok. Nggih, Mbok, ngangge bahasa Indonesia. Kenapa Kanjeng Sunan Kalijaga itu kok pakai baju hitam? Nah niku lho maksudnya akeh sing mung ora ngerti. Lah nggih. Sebabnya napa kok nganggo klambi ireng kok ora nganggo klambi abang? Mboten kersa. Lah niku lha nggih ora gelem niku sebabnya napa kok klambi ireng? Lah nggih. Lah kinten-kinten sampean ngertos mboten? Lho. Nek kula nggih dereng ngertos, dadi piyai-piyai sing ben perso, ben ngerti maksudnya kok nganggo klambi ireng niku lho. Nggih. Menika mugi nyuwun pangapunten mbok menawi kula matur ingkang kados mekaten menika pancen nyatanipun ngaten. Kenging menapa Kanjeng Sunan Kalijaga kok ngagem cemeng? Nggih. Nek basa Indonesianipun ngaten, saya ini masih kotor di mata Allah. Piyambakipun tasih rusuh. Tubrape Gusti Allah. Nggih. Nggih. Ngoten. Mila ampun kaget sampean. Mangke nek mboten percaya sampean tindak kadilangu, mangke teng putra wayahipun tedak turunipun Kanjeng Sunan Kalijaga mengke nek ngendikanipun rak ngaten. Nek mboten ngoten mangke nek kula jenengan kambeh kula sampean pelehno. Wis niku ngoten. Mila niki kula buka kersanipun sami mangertosi bilih wayang niki nggih anggitane Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih. Mila kados ngaten niki anggitanipun Kanjeng Sunan Kalijaga. Mila ora kena diowahi. Nggih angel ngowahi ngeten iki. Petruk ya wujude ngoten. Petruk ya Petruk, gareng ya gareng, bagong ya bagong. Nggih, aja nganti dirupake kaya wong. Nggih. Mergo nek dirupake kaya wong niku nyalahi syariat Islam. Oh, wah niku jero malih ya Mas. Jero malih. Jero malih. Lha nggih, pancen sedaya kala kedah mangertosi Kang Mas. Ngeten nggih, kedah mangertosi. Sedaya kala wau nggih. Wong jenenge wong niku nggih winates, mboten kok iso pinter, mboten ngerti, mboten. Nggih, matur sembah nuwun, Bapak Mas nggih. Iki mangke wau wonten sing pitaken ngaten sing kangge transit wau. Mbah Topel pripun? Pripun? Mangke rampunge jam pinten? Jam 3. Oh, nggih ngoten wau. Nggih, tetep jam 3, Mas. Nggih. Mboten badhe kurang. Nanging nek wonten ingkang nyuwuni, kula nyuwun jejeripun jam 8 Mbah Dalang. Kula nggih jejer jam 8, neng jam 2 rampung. Nggih, wong ngoten niku anut sing nanggap. Malah ana jaman corona nika ya, Pak ya. Nggih, Jejer jam 8 jam 11 bar. Mulai tekan omah iki ana kesempatan. Nggih. Niki kesane ayo gayeng-gayengan lelagon. Nah. Nggih. Monggo napa? Larase digawe slendro mawon. Nah. Niku lho Mas, kula nek sampean gawe tak tudang tak kendang Semarang napa-napa lho. Kepino pelok. Niku pelok. Lho, niku Nggih, pelok. Kula ajeng niku lho njaluk tulung kali sing Gambang. Ayo sing Gambang nang slendro, Bang. Nah. Ngantuk Bang Jinodo. Ayo gambangane sing slendro. Tabuh, Mas. Nah. Sing slendro sing ndi, Mas? Gambang slendro sing ndi? Niki slendro. Lah, jajal. Nah. Jajal. Ditindingi kaya ning ning ning. Ya. Buka kok ngene gambang. Nah, bukane buka gambang ya Mas. Iki Apa? lagune. Siap apa? Nini cowok. Loh, ya sisan gawe ya, Truk. Heeh. Aku suwe ora tau ngrungokke. Tur kanca-kanca anu ku ya jarang do nganggo kok, Truk. Iki mumpung di streaming mbok menawa kabeh mau wong pancen aku ki wis wong sepuh, ana kurang luwe nyuwun pangapura. Isane yo ngene. Lah, ya terus ning ambak kono ya isih ana Kabupaten Pati iki dalang sing tuwa mlaku ya awake dhewe ya, Truk.
Nggih nggih Mas. Niki ponakan jenengan sing teng Sumatera nggih. Nggih, niki teng Bengkulu niki. Bengkulu. Nggih kula nek mbok menawi salam kali Mas Murdoko. Nggih. Mbok menawi sehat selalu. sehat selalu istri mudik. Sehat selalu, Om. Nggih, ayo. Ayo monggo. Pak Lik Monada siap ndamel lelagon Nini Tawa. Dados. Lagu kawak truk. Neng isih gayeng nang ngriki pinter garapane. Wong lagune Mbah Narto Sabda kuwi lelagon karo kendangan iki kudu padha. Oh ngono. Mergo Mbah Narto Swargi kuwi ya iso ngendang. Ngono. Mulane lelagon apa anggere kendangane Mbah Narto Sabda kuwi kudu pas karo cakepane Ibu Waranggana. Utra apa? Kaendara diderekke karo Rama Semar. Oh iya. Arep tindak ngendi kowe karo aku durung ngerti kersane Ndarangka Wijaya. Ayo sowan truk mengko ndak dianti-anti. Kang Gareng, ayo Gong, ayo Kang. Lir sarpating sun tumiling mangolati Puspita Medha